Iki kersane ingkang Hamengku Gati ingkang tinimbalan ora mung aku kowe sak kanca saka Sala. Ning uga iki klebu nimbali para kadang bintang tamu. Oh, bintang tamu ya. Ya kuwi Mas Klitik lan Mas Kluthuk yen ora kleru. Mula diaturi pinarak ana pepanggungan. Ayo padha alam-alaman sawetara. Monggo tak derekke dipethuk, aja dipleroki. Monggo tak derekke, Cok. Monggo yo. Aja ditinggal kabeh badan ketimuran Kaya sing eling budaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Klitik. Cih, wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbuk. Nggih. Nadyanto wis rada kliwat sawetara ning ora ana alane yen kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin wilujeng riyadin. Dawah kula sami-sami Den. Ing samangke wulanipun tasih wulan Syawal ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk kagem panjenengan, ngaturaken kalepatan mbok bilih wonten kladuk ngatur nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Dawah sami-sami Mas Klitik. Momentum setahun sekali aja mung dadi seremonial. Amin amin. Namung tetep iso dadi cara tolok ukur utawa introspeksi mawas diri kula kalian panjenengan nggih Mas Klitik. Leresipun mekaten Mak Cangik. Nggih. Kula panjenengan menika mboten nuwal kesalahan kekilapan ingkang cumondhok wonten ing sisih pundak kiwa lan tengen kula panjenengan. Nggih, nggih. Alhamdulillah suwe ora jamu kula nyatane kalih panjenengan iki wis sawetara rada kangen. Amin. Iki ana jalaran panjenenganing Bapak Gunawan nimbali kula sak kanca kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah isih ketemu sehat, isih ketemu awet, Amin. isih ketemu bahagia, tur isih ketemu awet. Sing omah-omah alhamdulillah. Mula dalu menika insyaallah Pak Gunawan ngentekke ragat golek nikmat. Nggih, kersanipun slamet donya akhirat. amin. Hidup yang bermanfaat insyaallah
pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Wah, Jan. Niki Mas, Pripun? kula nderek bombong nggih. Udah kawis wonten kawan tahun kula nggih suwan mriki. Oh, nggih ta. Nggih, ning bedanipun sampun maju pesat. Kok maju pesat bab nggih napa? Masyarakatipun Nggih. sedaya gumolong nyawiji, guyub rukun anggenipun nandur silaturahmi. Nggih. Wondene ragi mlebet pun benten kalih ingkang tahun-tahun Petang kepungkur. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Kula mlebet ngriki nggih kaya priye nika nggih mboten beda. Napa-napa nggih sampun didahke masyaallah nggih. Nggih. Sasem- Niku tegese masyarakat niku ayem tentrem Mas Alah Lidrik. diaturi sedaya cemawis, Mas. Nggih. Sedaya cemawis. Heeh. Kula lagi ndugi nggih teh panas pun metu. Leres. Rokok disuguhke. Nggih. Soto ditokke. Heeh. Keluarga besar saking Pak Gunawan leh ngaturi dahar. Monggo dahar Mas Litik nggih aku ngono. Sami kalih kula, nggih to. Wis dadi unen-unen. Nggih. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah Wis niku. tenan. Ning nggih sayange siji kok, Mas. Apa? Kula ken dahar niku suguhane soto ning ora enek sendoke. Terus kon nyosor napa? Oh, sampean iki ya kurang ah. Boten, maksudipun tasih dipun pendhetaken. Oh, nggih. Nggih alhamdulillah keluarga Pak Gunawan menika grapyak semanak, Mas. Nggih. Nyatanipun terbukti saking katahe keluarga besar ngomah ora cukup ngemper kebak Nggih. nganti dhuwur wuwung barang dibeki ngono kae. Nek ra keluarga besar enek kae. Mang delok sing mirsani ning nggon Wah. lowongan kae lho, Mas. Diaturi kaya wong arepe budal ning Malaysia kae. Delok awake dhewe kaya delok boyo. Diaturi kok. Mula niki dalu sowan biyayi wonten ing tlatah Ngaringan Gandusari. Gandusari. Insyaallah sedaya cinantet ngamal jariyahipun, Mas. Amin. Mboten namung rawuh, namung mirsani ringgit mboten Nggih. nanging derek-derek dana driyah donga Nggih. dipun tujuaken dening keluarga ageng Bapak Gunawan. Leres. Insyaallah ridho lan hidayahipun sedaya masyarakat sedaya nampi kabarokahan. Amin. Anu ngeten Mas Lidik. Nggih. Pak Gunawan pinanggih kalih kula Mbak Cangik. Hmm. Kula rumaos bombong kepanggih kalih panjenengan. Gandeng gadah kula niku ayam nggih to. Nggih, nggih. Panjenengan benjing kundur ajeng beto ayam urip napa telur lha muni ngenten-ngendikan ngono kuwi. Alhamdulillah. Ya ta? Lah Nggih, sirku nggih, tak gawa pitik urip tak keke bis ya ta. nggih. Terus Ya gone tak tinggal. Aku wis pilih ngeboti pitike wae. Iki panjake iki tak keke kene ya ta. jenengan ngoten niku ya ora. Ah iya adil kok. ngopeni pitik iso bati. Nek Ayo. ngopeni kancake mburi kuwi wah wis apane Alfian ki. Ah wong saking pintere Pak Gunawan ngingu pitik iki lho. Pripun? Endoke nganti separo oleh nyuguhi iki mau. Lah pripun ta kaya Endoke ora utuh mek separo tok iki. ya niku wutuh kaya. Nggih niku. Apane dipoto kok Mula ngiringan. kok. alhamdulillah niki percontohan pitik horen gitu. Ya Allah, ya Lah Allah. wong jenenge lanange ya. kula kalih panjenengan iki ya iso jagoan kepenak lho. Heeh. Mbok ya paling ora ki njawil pundake adine ndur. Aku tak kepengin jagongan ngono lak kepenak to. Nggih. Ora kok terus meneng ngeten iki. Ah Ya masa aja meneng to Mas Nah. jenenge. wong ya nyambut gawe padha ning dhuwure kok ya ming krana tentenan ki ya nggih ngopo ngono lho. Nggih, kudune iki ya saling mengisi ngono. Ora ngomong Selamat kandhane. malam Mas Kluthuk. Maju rono. Wis kowe iki raimu ireng wedake ora kandel. Dadak nyisih rene ya ngopo ora. Jane iki penak omongan terus no. Aku iki meneng iki bayaranku ya padha lah sini. Ora kok tegese perkara bayaran ning tanggung jawab kuwi sing penting. Ngono lho. Dandani apa-apa ora pantes blas. Aku gumun Mas Bayu. Piye? Ager dagelan iki menawa sewu wira pradangga panjenengan ngagem beskap ya wasis kabeh. Nggih. Njur kula nikah rikala semanten. Niku lak dipun dawuhi pengrama panjenengan. Nggih. Letik dandan sing mriyayi nggih mo kula ngoten. Nggih. Niki kula dandani kok ya ora mriyayi blas iki. Piye jajal? Malah kaya takir klontang niki. Ora apik blas iki. Oh no. Alah mesem. Apa? Mesem iki lho. Apa ndung apa-apa wis mesem ya gembagus kowe. Sing mesem sapa? Lah Seliten capar kok mesem. ayo kono ndang. Mas Kluthuk. Dalam Mas Bayu.
Seneng ora. Aku ya seneng ora kira-kira kalih jenengan iki ya. Masyaallah. Pripun, Lah Pak? piye? Kula ki wis pirang taun ora ketemu karo panjenengan. Lah. Alhamdulillah aku ki kok kangen lho karo Mas Klitik. Loh. Wah, matur nuwun, Den. Pancenipun kula sampun mawantu-wantu kalian kanca-kanca. Binjang menapa saged sapet jagong sak kelir kali panjenengan. Diaturi. Saya to, Mas. Oh, jan dawuh pripun? Kula ki wis pirang-pirang taun ora ketemu karo jenengan. Kalih kula ra nggih, nggih. Kula niku kangen tenan karo Mas Klitik. Lah niki sing dadi catetan niki. Kula kangen kula kali panjenengan terobati wonten dalipun Pak Gunawan. Saestu. Niki, Gus. Kudune iki kangane kalih kula. Kok kangen karo Klitik iki piye to sampean jane? Loh, mergo nek kula ketemu Mas Klitik mesti ketemu karo jenengan. Dadi jan iki katut. Wah. Oh, ngaten lho. Ngono. Aku seneng. Panjenengan berdua ini tidak bisa dipisahkan Ora kecuali iso. maut, kecuali maut. Bener, Pak. Nah. Ngono lho. Padha karo dalu menika. Apa? Ayo apa? Lah ya padha karo dalu Mas. kuwi piye? Bengi Sing apa? mirsani kathah. Dalu menika muga-muga ora bakal ana sing misahne dalam rangka maut sing misahne dalam rangka meresmikan musala menika muga. Kosong respeki musala. Oh gitu. Lenggahe keng putra lan putrinipun Pak Gunawan dipun catet wonten masyarakat disahke wana negara yen bengi iki dilenggahke ana ing damparing keprabon. Dilenggahne apa ora iso linggo dhewe piye Mas? Dilenggahke iki dadi pinanganten sakarone kuwi lho. Rumangsamu ki ora ngerti kok. Mugi-mugi Pak Gunawan kalih garwane dados temanten. Contonge. Nyapa Pak Gunawan ki lho? Putrane ki lho. Sing didongane iki sing sepuh. Lho. Tok ngono. Lho nggih no. Manten anyar klek paribasane seneng-senenge diomongi kaya ngapa sok kala direbokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh. Sing sepuh ki didongakne muga-muga awet ben bisa dadi contoh dadi patuladan anak lan mantune. Anak mantune didongakne apik, lek wong tuane iki nun sewu bubrah, Apa ya ora iso nggih? Apa ya lho ya lho. Sing didongakne ki bapake lan ibuke, muga-muga anak bisa nyontoh bapak lan ibuke. Amin. Bayangane anak kuwi gumantung saka wong tuwa. Nah, Heeh. ngoten lho. Iya iya, kok lek muring-muring iki lho. Dadi sing didongakne menika Pak Gunawan kalih Bu Gunawan. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati kali Pak Gunawan. Nyapa Pak Gunawan karo Bu Gunawan? Lho, Kowe lek- nek diundangi salah lho kowe. Lha nyapa? Pak Gunawan karo Bu Gunawan sik indah. Lha ya. Pak Bayu kali Bu Bayu sik indah. Pak Klitik kali Bu Klitik sik indah. Lah saiki nek Pak Kluthuk Terus gandengane Blu Kutuk ngono ki. Apa ya penak? menika Pak Gunawan anu tindak jagong kalian Bu Gunawan. Gunawan lho ngono. Menika Mas Klitik tindak jagong kalian Bu Bu Klitik. Klitik lho. Menika Pak Kluthuk jagong kalian Blu Kuthuk alah. Wis kowe ora usah dadak gawe ukara Pak barang. Ngono lho, wis santai ngono. Wis ta. Mbok lokle blu kuduk ya ora apa-apa, jeneng elek ya ora apa-apa, tapi kan sampean karo bojoku asline. Lah piye to? Sampean lokle bojoku elek jenenge ora apa-apa, Pak. Nah, terus Tapi profesi. asline lho, iya lho, Bos. Piye asline piye? Lho. Piye? Nek- Tak ngomokke apa? Garwane Mas Bayu mboten sombong, Den. Ngapa? Lenggah nderekke keng garwa, memberi doa dan support. Sing ngomong sapa? Lho. Lah lenggah niki ngapa nek ra nderekke keng garwa? Sing ngomong sapa? Kowe iki ora paham kok. Itu karena dilema ketakutan dalam rumah tangga. Kowe contongmu ra geran Sik. jeblas lho. Ora anger gableh kowe. Hei. Nek Maksudmu dindikon arep kaya ngapa wong ki nek wis ditembungke sakinah mawaddah warahmah sing wis disampaikan karo Mas Bayu kuwi dilakoni bengi iki. Lek dilakoni kanthi ikhlas, kanthi tulus, kanthi percaya. Mbak Yu utawa garwane Mas Bayu ki ning omah tengok-tengok tok turu wis penak. Ayem. Ayem. Lah nyapa dadak ngetutne Mas Bayu? Ini berarti ada gejolak-gejolak. Gejolak-gejolak. Genahno. Pangapunten Mas, pangapunten. Contongi kluthuk. Ora apa Mas Ben. Ora Sakurine ngawur. wis Wis Ben. aja ngawur. Ayo. Neng dindinggon, kesetiaan seorang istri itu akan mutlak di bawah suami yang setia. Di mana ada suami yang setia, istrinya akan juga ikut setia. Di situ ada suami yang sukses. Pasti di sebelahnya ada istri yang setia. Kata-katamu ki tolong aku gaekno kata-kataku temokno sing kata-kataku tak tapukane lambene. Ya Yen kok iso lho. yen nanggerono sing lanang sukses, garwane mesti setia. Udah mesti. Lho,
Berarti lek kata-katamu kaya ngono kuwi di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Iya. Kowe roh pelajaran bahasa Indonesia apa ora? Ngertos. Enek antonim, enek sinonim, enek lawan kata, enek persamaan kata. Nggih. Lek goleki lawan katane, di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Lawan katane, sok belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Kuwi gek sing diomongke sapa? Lho iya apa ora? Aku kok sosi Loh, ketar. Sosi ketar-ketir aku. Iya apa? Lho, Wis iya apa ora? terus piye terus piye? Iki pelajaran lho. Iya ya. Dadi kata-kata kuwi perbahasa kuwi salah. Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Dadi ora mergo suamine sukses. Ngono lho. Iki delok. Tapi Tanggapan rame kancani. terus Ngopo? piye? Hangangi ngopo? Lah kekrek lambemu muni aja. Ayo. Ini karena dampak dari pendidikan yang tunggul. Ngono lho. Nek Aku didik keluargane apik, mesti tundane ya apik. Apik kaya aku gitu. Nah, Halah. ah, rupamu kaya genset ngono kok. Piye? Aku tak nyonton nek apik kok sampean piye coba? Mas Ngambek. Bayu teruji lho. Terus ya apa? Loh, Iki diantara dua. kepiye? Kose kok di antara dua. Siji ngatur manajemen, Heeh. Terus sing keloro dalang iki mesti jajarane wong ayu-ayu ngene iki. Nggih. Ini ada dilema ketakutan. Mas, Loh, gunane mata nggih apa? nyawang, Gunane irung nggo, ngambu, gunane kuping nggo, ngrungokne, gunane lambe dinggo, ngomong, gunane tangan dinggo, nyandak, gunane sikil dinggo, Mlaku. gunane ati dinggo. ngrasakne. Lah nyapa nek roh sinden ayu Sik, kabeh ki mbok omongne. Gunane iki nggo apa? Hei apa? Kok iso tekan kono iki lho. Sing bahaya ya kuwi. Oh, ngono ya. Lah iya, Oh, nggih. nyawa. Iya ya. Aku iki lho. Ngono. Aku ngene iki lho. Loh, iki mergo ngetut iki mergo kuwi. Marek klitik gawe luwengan dhewe iku lho, Mas. Ora kok perkara ngeten iku, Gus. Ora, mripat nyawang tok. Iki ngambu tok. Esuk-esuk nek mu nyekel rada suwe wae. Lah kok sik to? Arang dina wingi nyekel mek lip ngono tok. Ngono. Ah, Lah kok iso nyekel mripat karo nyekel nuthuk gula iki piye karepmu? cempolo. Oh, Kena mboten? piye Mas? Lho ngono lho, Bos. Lah iya. Mulane sing damel ngene. Dalam rangka nikahipun Mbak sinten, Bu? Mbak Dila kalih Mas Galih. Ngene, tak omongi. Kowe rasa ngomongi. Loh, saya itu juga wajib Aja. Loh, ngewene. Lah ya wis ben melu ndongake kok. Aja tukane. Kowe yo kaya ngono. Sik. Kok kaya ngono? Nah dongane apik no. Ora usah ngomong. Aku ki Ora usah ngomongi. Sing ngomongi iki sing kaya aku ngene. Dongane iki apik klitik kuwi. Alah, ndongakne apik tapi nun sewu. Apa? Aja kowe, aja ngomongi. Eh, awake dhewe mung lelak. Aja nganti nek lek perkara keluarga sing ngomongi aku. Iya. Aja ngomongi kowe. saestu kok, Gus. Nek panjenengan Oh bener ta, Pak? Saestu. Oh alah, Aja ngomong. kabare bener. Aja ngomongi. Apa terus kabar iki? Ora, kabare wis saiki usaha, ya ta duwe. Iki bener. Nggih. Ya. Ro ngono ra budal aku. Ayo, ngomong. Lagi nih. Eleh. Gampang rapo. Wong kaya aku ngene iki lho. Iya. Luluh lilih. Lemah. Ayu-ayu ngene iki aku keguh ya ora. Masyaallah. Waduh. Hebat tenan. Kolbiahmu kuat, jasadiahmu rusa. Loh, Atimu kuat. kuat Mas. Tapi sing iki ya kadang-kadang Lah ki yo Piye ta, padha iki ae, dirungokke Mas. tenan wis Iki dilemno. piye kok, tek Cok? sing ngempet ati penting Oh Mas. nggih. Kita harus mempunyai prinsip Mas Galih karo Mbak Dila. Bahwasanya kalau kita hidup berumah tangga, sing penting itu mempunyai moto yaitu happy wife, happy life. Wah, duh. Ora enek kok moto kok mereke kuwi moto iki anake Ajinomoto. Cap mangkok merah. Ketok lek jenengan iki nun sewu. Gila. Blakonmu kecipian lho. Kok setok kok tembungmu. Kok setok. Happy chef, baby life. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Masyaallah. Mas Galih itu harus membahagiakan istrinya. Wong lek bojone wong wedok kuwi bahagia, wong lanang itu hidupnya akan bahagia. Lah wong wedok ki bahagiane apa? Sepisan dikaya akeh, sing keloro aja lali skincare, sing ketelu perhiasan aja telat. Wong wedok. Wong wedok kaya ngono kuwi. Wah. Lho ku nyatane kok wong wedok-wedok berarti
Mulya no kuwi. Mulya. Tapi aja salah, lek Mas Galih ki sok ben paribasane saking ganteng, sok ben rada elek aja masalah. Lah sebabe Mas. Pengorbanan seorang lelaki itu demi mempercantik seorang istri. Iki wis menjadi riset penelitian 5 tahun kula, Bos. Lho. Ngantek 5 tahun. 5 tahun riset. Loh, nggih no. Ini sudah mengatakan bahwasanya wong ki aja kegoh karo wong wedok, aja kegoh karo wong lanang, paribasane lanang wong ganteng ning jaba, wedok ayu ning jaba. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya beautiful because of love. Loh. Yang artinya Beautiful because of love. Cantik itu karena cinta. Kowe nyawang wong wedok ayu, yen kowe ora tresno, kowe ora bakal dadi wong ayu. Ayu-ayune bojomu sing nang omah, ayu-ayune bojomu sing ganteng ning omah, mergo kuwi wong sing mbok tresnani. Lanang wedok aja nganti pet mbok deplon. Pet mbok deplok iki mepet tembok madhep ngulon. Kamu ya apa neh basa iki. Lah aku yo melu-melu sampe. Tenanan iki kuwi sing mlengo sik, mlengo sik. Salah to calon domo. Nggih mboten Mas. Mbah. Lho, kok mbuh itu? Oh nggih, nggih. Nggih, leres. Piye to? Mosok salah. Wong wedok iki kaya ngono ki, Bos. Rumah tangga iki kudu dijaga. Kula niku bojo kula nun sewu. Kula niku rumah tangga nggih 15 tahun. Kok geger ora? Kok aku ngarep seneng karo wong wedok ya ora? Ki lho, Mbak Dila karo Mas Gani. Padahal nyambut nyonto kuwi. Padahal nyambut gawe karo wong wedok-wedok lho, Bos. Wong ayu-ayu lho. Heeh. Sebabe napa? Kok nganti ora iso kegoh ki ngopo sebabe, Mas? Aku wedi kok. Lho kok aku anu Wedine iki omongno sik ora. bojoku go wedi ya. Kemesraan itu tidak harus ditunjukkan di masyarakat. Tapi bojoku gede mbiyen karena cinta saya terhadap istri. Akhirnya saya kembalikan mempercantik seorang istri, Bos. Kaya garwane Mas Bayu. Iya no, Mas Bayu ki mbiyen lemu. Heeh. Mas Bayu ki mbiyen lemu. Sing Mas Bayu sing ndi? Garwane Mas Bayu. Tapi begitu Mas Bayu tanggapan rame, akhirnya garwane di apa jenenge ditukani obat diet, akhirnya ya langsing kok saiki. Masyaallah. Aku nyontoh Mas Bayu, Nggih. aku telepon to, Nggih. telepon Mbak Yu to. Iya. Yu, obatnya apa Yu? Ben bojoku rada kuru. Akhirnya diwehi resep tuku ning apotek iki obate. Aku tuku obat, alhamdulillah resepnya mandi, saiki bojoku mbiyen lemu to. Nggih. Saiki cilik. Awake. Awake cilik tapi ndase bah gedhi. Sik to. Lah nek awake cilik ndase gedhi lak ya kaya gayor kae. Kuwi jane wong wedok kok lele dungo. Ngawur wae. Biyen ireng, wong bojoku wong desa lho, Bos. Oh nggih nggih, heeh. Blitar desa rada pucuk ngeni Pak bojoku iki. Oh nggih. Ngeni wonge wireng. Wah layakno sikile mlumpuk kabeh. Masamu mentok ngono. Oh, Cangkem mulai ora kok apa? nglumpuk. Mbak Yumu lho. Ora. Kuwi Mbak Yumu. Aja nesu sik, aja nesu. Lah kowe disi nglumpuke wong mentok kowe to. Kosek ta. Mlumpuk ki rapi saking rampinge driji ki lho. Aja gelo, nyatane drijine nglumpuk, bojone ora tau kepleset. Nggih. Iya ora? Nggih. Mergo tinggo ngerem kuwi pakem. Enak. Ngawur ae. Ora ngerti kok Ora resepe. ngerti kok. Kira kancane bojoku kowe. Bojoku iki mbiyen ireng alhamdulillah sakniki putih. Aku lo tekok Mbak Yu juga. Kok putih piye lho? Akhire kula tukoni skincare, Bos. Weh, Tak tukoni skincare ki sak pasang ki siang malam ki regane 7,5 juta. weh diane ta. Wong lanang sembodo ki ya ngono kuwi. Jo kuduk kok. Dadi bojomu Loh, mbok tumbaske. iya no, ben ketok ayu no. Ben aku ora kaya karo wong ayu liyane. Jadi percantiklah istrimu agar kamu tidak terpesona dengan wanita cantik di luar sana. Loh, dadi mbok tumbaske Tak krim. tukoni skincare sing sak pasang 7,5 juta. Nek cara pakene kuwi Siang malam. bojomu ya mudeng. Lho ora no, bojoku njaluki instan langsung. Loh, Dadi bintang putih piye siang malam digawe bareng, Bos. Wow. Begitu seminggu proses tak delok urung elek bentuke. Iya. 2 minggu tak delok ora elek prosesnya. akhirnya 3 minggu baru terlihat. Oh iya. rata ya. Nah, wis. Kulitnya belang kayak tekek, Mas. Ini. Kowe iki malah celelekan. Iki dirungokke tenan lho. Ditimbali ki pamrih apa to? Ora et labora bekerja sambil berdoa. Ndongakne apa aku ndongakne keluargaku ora mandi ya ndongakne wong. Wong ditimbali dipirsani piyai sakmene mbane kok Kok iso pamer bojo sing kaya pamer tekek. bojo. Paling tidak itu bagaimana kita bisa melihat di dalamnya Pak Gunawan sama Ibu. Ada usus. Kosek ta. Di dalamnya ku maksudnya iki lingkungan keluargane kuwi Nah, lho. internalnya itu seperti apa? Delok jerone omah ki eneng Ngono lho. apa ngono. Ya mie, gula, gombal. Mama lah mambu telek pitik, mburi telek pitik aku. Beliau itu pengusaha. Ora mung nggon ayam tok. Lah. Nek awakmu ngerti nggon tata krama, subosito sopan santun, nggon usaha wae iso didagekke bekal untuk doa mempelai berdua kok.
Gene ora mbok goleki. Iso kowe. Nggon pitik kae. Pitik Camu barang iso mbok goleki. iso. Ayo kene nggon ndas e. Ndas. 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 Pitik kae nggon ndase sik. Ndas ki kepala. Heeh. Kepala ki saka tembung ke ki kepala rumah tangga, Mas Galih menjadi kepala rumah tangga Nah. kudu bisa ngayomi, melindungi dan paribasane nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga. Karepku ya ngono kuwi lho. Dadi mung contoh perkara pitik Lho, sawak nggih. iso dienggo Saged. sangu wong omah omah. Nggih. Kuwi mau kepala. Nggih. Pa ki paringono panjang lusuh, paringono awet anggone rumah tangga. Nah ngene iki lho, ngene iki. Laki lancar, muga-muga pinaringan lancar rezekine wong tuane, ya lancar anak lan mantune. Ya ngene iki lho. Katresnane iki ya kudu Lho, diketokke. nggih. Kuwi adine bangga. Nggih. Aku seneng. Aku iki kepala. Kepala. Kon meneh nggon kepala ana gulu. Gulu menika saka tembung gugunen. Nah. Gugunen dawe wong tuwa. Wong tuwa ki lek ngomongi anak mesti bener. Mergo wong tuwa ki ora nek nyengsarane anak, intine wong tuwa ki bakal nyenengne anak. Wong tuwa iso nyenengne anak, ning ngurung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa iso ngopeni anak 5. Ning ngurung mesti anak 5 iso ngopeni wong tuwa siji. Masyaallah. Kowe mau gu. Jan ngono kuwi aku kaya marem dadi ati. Kowe marem aku. Terus? Lu. Lu ki luar biasa dalam rangka mantune putrane Pak Gunawan luar biasa nimbali wayang kulit, nimbali Mas Bayu Aji sing dadi dalange, ana Mbak Niken, ana Mbak Tatin, lan ana Mbak Sindir-sindir sakmono mbane lan nyeluk sampean karo aku. Masyaallah. Jan, katresnan iki pancen kudu. Kaya marem aku. Iya nak iso aku. Ono ki sedulur sing nyawangi wah. Iso. Enek keharmonisan. Ah iya bener. Niku bar gulu medhone terus apa? Gulu medhone nggon Dodo. Dodo ki sakon do ki dana rasa. Dana rasa ki sing penting ngandum rasa, sakmene mbane bengi ki ya dana rasa warga masyarakat sakmene mbane. Sedekah lillah. Sedekah Alah. Angkeme. Aku sing ngambung. gentenan mosok aku ora le dilat dasmu. Kok dadake melu ki ngopo? Dodo. Doneh ki dana driyah. Dana driyah ki nyumbang sumbangan kaya mangkono kuwi lho. Duwe ngilmu kanggo mulang. Lang tinggal dhuwit kanggo nyumbang, dhuwit tenaga kanggo rewang. Lah kuwi sing jenenge Lho. dodo. Dodo. Sampinge dodo ana suwiwi. Suwiwi. Kok lah suwi ki apa kok jer suwi suwi. Suwiwi susu ki saka tembung Suwiwi? Suwiwi. Kang cacak ora. Sing tok kalem kowe gedeng. Suki sumpah prasetyamu sing mbok tresnani kuwi ya kuwi. Kuwi ki saka tembung wilayah rumah tangga kuwi harus diprioritaskan. Kuwi ki wiwitan biyen saka tresno, ya somben mbok pungkasi saka tresno. Ngono lho. Dadi suwiwi. Suwiwi. Suwiwi saka suwiwi kiwa. Kiwa kitab suci kudu mbok waca. Alhamdulillah. Wa ki wara-wara. Kudu ngomong tangga teparuk, ngomong keluarga yen bengi iki ana pahargyan. Kuwi suwiwi kiwa, suwiwi tengen. Tengen tak dongakne teman-teman wedok tengdang meteng. Mergo sing diteni ya kuwi, harapane keluarga kuwi Meneruskan keturunan. Iya, muga-muga ndang duwe momongan dadi anak sing soleh lan solehah. Terus ngentut. Nyen ki angen-angene so anake dadi sing apik. Lah aku pikir aku kecepeten deh. Kok iso tekan ngentut. Ngen ki angen-angen. Angen-angen. Nyentut yo kesehatan. Iya. Iya. Mergo rasa ngentut ki lara. Iya. Ngen ki angen-angen sing diangen-angen wis kasembadan. Amin. Lho, Pak. Suwiwi kiwa lan tengen sampun dipun rucat. Lajeng mandhap malih, Mas. Menika wonten pupu. Pupu pusaraning awake dhewe urip ning alam dunya iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pusaraning ati, pikiran ade iki mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pu neh. Puneh pusate pahargyan bengi iki ya Mas Bayu sing dadi dalange. Ngono seperti. Pupu mandhap wonten ceker. Cekatan. Dadi wong wedok ya kudu cepet ngadeni wong lanang, wong lanang ya kudu cepet ngadeni wong wedok. Iya. Ker ki aja lali wong lanang nukane skincare. Oh iya. Enek meneh sing gurung. Apa? Brutu. Brutu kuwi ada telek. Ya enek berapa suku kata ngono. Brutu ki berusaha. Wong wedok wong lanang ya harus berusaha.
Iya. Tuki tutupen wirange wong lanang, tutupen wirange wong wedok. Jangan kita aib rumah tangga, kita sebarkan lewat media sosial. Hari ini harus ada. dimusyawarahkan untuk keluarga. Capek. Kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Elok tenan, elok tenan. Lah, brutu sik sitok. Apa? Brutu ki nggih ngetokke napa? Lencong. Telek, Lah, telek, telek. telek. Jangan sampai kita itu berumah tangga, jangan sampai kita hilang dari telekomunikasi. Alah. Kuwi telekomunikasi. Telekomunikasi kok telekomunikasi. Mumpun ada suwe. Kersanipun gaya nggih, Gus. Nggih. Anu ki gandeng rampung ngrungokne anu Mas Telek iki mau. Saiki tak goleki kanca. Nggih. Coba kuwi nek ora ana wong wedok ora lambene ra Oke. ngecuwis to. Nggih. Mbak Tatin gerene sik Mbak Oh, Tatin. ngoten. Siap. Ayo, mriki Mbak Tatin. Monggo, ayo. Monggo. Petaram turut. Larak disampirke Selamat malam Mbak Tatin Lujeng Dalu. Inci sugeng dalu, Mbak Limbu, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris, saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani mriyayi mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok mriyayi. Nggih. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, Mm-mm. sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. nggih. Mula yen bojone pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong Kene wae gelungan. Hmm. Nek sunduk mentul ra nono kae disungkiti apa kembang. Ya kembang melati ya apik. Kembang melati kok dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojoku ndek nggih gelungan kene tak wehi kembang api. Lah ndase mbledos. Kaya anane nek Wangi. Sampe jenengane Aku jamu. jane pegang aja omong kuwi kok. Karepku ki ndudohi wong wadon sing mriyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah bojomu wis mbok sampiri rung. Banner. Bojoku tak taleni ning gulune. Selendang. selendang ngene iki lho, Mas. Dicepi Ya, ya. niki cunduk mentul. Rencana tak cepil linggis sak cengele aja. Mbok ora sia-sia nek Anu, karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ya kudu karo wong wedok. Nyapa. Lah nek ra ana wong wedok arep piye ora? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya ora. Kaya ngono kok nuturi coba mau kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok ora sia-sia karo wong wedok. Mbiyen katon apa saiki Nah. katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho. Katon lemu ya ben lemu malah rasah dadak lemok kita ya. Lah kowe nek umpama bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Eh? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Goleki apa? Kowe lali apa? Gak. Ngapa to ngarasa demek-demok? Oh, saya tahu ya. Mak iki ngapa jane? Jane ngapa ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu iki jan kok celintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan rane matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. Ngene iki lho. Ngeten lho, Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to yu? Lah ya kuwi kira ya iki ki mergane ngene lho Mas Klitik. Nggih. Biyen ki arep seneng karo aku. Mboten. Ning aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane trayo tuwek kok iki. Oh, senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek, wah, aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuwaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Rene Iso seneng mbok. ora. Wis rasa gagas yu. Lah iki wong demek-demok ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukoke mas-masan. Lho. Masak mole kalau bojoku lho. Lah, Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kolengen ya. Lho,
Mas. Iya lho. Oh lah ya elok ya. Kalunge sak pelek gedine. Hmm. Melaku ndek iki 3 wulane bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali. Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. Nganti kentekan Ngantek kita driji iki nyilih drijine tanggane. Ampun lho. Niku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kalah tetep jek menang Mbak Tatin. Cara nyandange didelok. Leres. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba. delok. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Gah aku skincare niki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana to. Kula diwet-wet bae. Kalian nglaras gending. Nggih, sadurunge kula tak nyuwun anu Mbak Nggih, Tatin. Arep ndongake apa romantene. Oh nggih, kagem. Tempat. Ngopo to? Mas Apa to? Mas Gale kali Mbak Dila. Nggih, Mas Gale kalian Mbak Dila, mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kowe ki nang Iki ganggu ngopo apa to to? Jek? Ono, ojo. Rasang rusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ya omong. Ya, Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin. Kula melu seneng Mbak Tatin. Aku ya. Injih pripun? Aku ya seneng kok dibae. Apa? Kupingku bosok. Ora. Lah undungane Mbak Tatin apik kaya ngono kok ya. Ya mula gandeng iki Mbak Tatin wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Ya, dandang Oke. gula Sidowasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap. Nggih ta? Nggih. Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih. Engko langgame setya tuhu Mbak Dila. Ya, pamintaku. Ya. Monggo, Menika- kaya apa? Sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Eh? Kowe kok ming layas kudu Rene ambuk. lho, Mbok Rene, Kok melu Rene. Mbak dudoke sing sehat ngono Jadi lho. kongkon sampean nyapa ta aku men balu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho urusanku dhewe. Kok dadak do rene. Lah Rene. gak nyenengke. Matur nuwun lho Mas Bayu. Oh, nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe samben gila nih. Apa? Sapa neh? Dalang kondang. Mosok Apa? nyambi bakul kopi lho. Kowe iki turane dek iki ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling iki ngono kuwi. Ngerti lek legone plastik mundak ngalor. Aku ya ora kelingan nek bengi iki rodeke to ya. Ora Kuwi kotakku tak resi isik. Lah wayange. Pamintaku Nimas Sidowasih. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah, barokallah. Alhamdulillah. Yo. Kaya Napa to Takoni sapa? Kurang wayahe iso. oh alah ngono ya kleru teh. Mas aku ya wis Ayo. Iki arep nanti aku arep Rene apa rono? Musuh saya Oh, dulu. musuh ini dulu ya. Kaya Kaya ngene wong nandang asmara diajeng tati injih Kang Mas. sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon endah lan kompak. Injih leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu diajeng tadi. Menapa injih to Kang Mas? Menjenengan waktu. menika saestu jangan ngremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora. diajeng. Apa kok diajeng Iki dadi apa? Kowe diajeng kok iso diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh. Ayo. Ing sarina Kerene sak sawah duwe. ngene Kang Mas. Panjenengan semua arep manuk wonten mriku nika Kang Mas. kae Kenang wong tok. Iki Ini apa ta? ibarate iki roman ngono lho. Oh ya manuk wong kae lah. Maksudnya
Piye? Maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya manuke ngono kok manuke. Lah duwe kono manuk. Sing mbok sawang manuk sing sisin didajeng. Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delon, kluthuk delon. Kayak manuk lanang apa wedok? Majune. Manuk lanang apa wedok? Manuk lanang ya? Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 sing keprondase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kaya nguyung adek ya, Pak? Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Nggih, Mas. Genti Mbak Tatin sing nembang. Gini dajeng. Kok kumusing to Kang Mas? Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu kan. Kula injih remen sanget lho Kang Mas caketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono dajeng coba. Pripun to Kang Mas? Duh kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu dajeng. Anu to bruntune ya. Wis dibasake halus ngono lho ora. Gini coba. Gede, Lho Kang Manut, sapa? manut kondektur. Apa? Kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tatin karo Mas iki terus. Ayo. Aduh, caketing ati. Bluk-bluk, iya kok pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yo pleng 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris. Encen. 100.000 lho, Mas. Ayo kuwi duwe. Apa tos? Apa? Kok ngekel nek. Ngomong. Aja nembang kok ngekel nek. Oh alah. Ya. Wong kok leh mundhe. Iki wayang apa diskotik? Kok sik ditutuki nek. Loh, Domeng aja dolanan lampu. Loro. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Arane. Wong kowe ra pancen kabeh. Rokok kabeh ya. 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 Oh, melu kek. Temi ora yak-yakan. Hei. Juwa tas kok. Kayak son horeg. Masa. Lampune kayak sengok lho. Ayo. Kene. Sesuk ganti pasangan iki. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing ra sanggup. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Bluk-bluk. Ayo, tutuke. Apa? Nembang. Jenengan sing ana Kowe sing lanang. Kondi. Yen cedak tansah. Yen sedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suaramu gitu sih. Aku gini tuh kayak. Oh, sing lanang sekarang. Ayo. Kamu. Ojo yang cipok loh. Lek ya rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih, ayo. Sita asih pindah. Ngopo kamu? Ngopo goleki ume? Kelingan Umi ya. Ayo terus gitu. Rasang gagas. Gak melu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacot kok ya dadi ra sida wurung. Pindo mimi lan mie goreng. Amin tuna. Mintono Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus Sita asih berayan
langgame Mbak Tatin, monggo diaturke Setia Tuhu. Monggo. Yo. Aku kang setya satu. Iki dadi apa to? Oh. Aku leh medhek ora. Coba ganti petik, Mbak. Tati cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo, coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi Mas? Ayo. Anu sing kringe tengah sing kringe. Aku guru tembung ini iki lho iso nakal neh. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak ngapa setrane. Ayo. Wah. Oh muni lho Mas. Ternyata. Oh kurang kenceng isih. Diuntir. Coba petik neh dipet. Ya. Ya, lanjut Mbak Tatin tebange. Andika pangayomanku Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma ing mengkenipun nggih Mas Titik Mas Purut. Nggih. Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk Niken Salindri, monggo. Dal kae kumpul. Mbak kaya kupu
Selamat malam, salam sehat adikku wedok, Nduk Niken. Selamat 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 malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lari iso Amin. terus. Amin. Ning sekolahnya tetep tutup, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Amin. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Klitik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya, ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok Niken niku menginspirasi karo cah Betul. nom-noman saiki. Leres. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, Nggih. pipis niku tembunge nyanyi. Oh. Ngono ya? Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Mana nggih itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu pipis Ponakmu pakai ki nek suara? rono no arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ngono ben ra ketok saru. Aku ning gitu. yo ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi ya. Hmm. Wis aku nyanyi aja, akhirnya nyanyi terus ning kupingku kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ngono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, nggih, Amanah, nggih, nggih. Nduk amanah. Niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Mas Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Nduk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin Nggih. itunya. Ya Mbak Dila dan juga Mas Galih semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis kowe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake Niken oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara ora usah pacaran sik aja cedak-cedak kae wis. Ayo lho. Sumpah lho, sementing ra bisik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Proses. Nek dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi kowe iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku mbiyen ra duwe lho, Nduk. Lho, saiki Saiki panggah ra duwe. Piye motivasine? urane bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, Ngoten. nggih, nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin to. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik weh, langgam sik. Ayo. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki nderesaken nika dikomen gatos podang ijo. Kosik to. Sik tak maca layange sik. Nggih, Mriko wonten ngersaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurejo ngaringan nggih. Gelang alit Nduk Niken, sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok ya. halus-halusan sik. Mengke Nggih. gerajakan utawa gelang alit dijengkrengne penak. Sampeanku nembang yen ing Tawang, yen sampeanku yen ing Gawang ya tadi. Gawangi ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek to harus enek sing enom terus ngenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak iki- boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya enggak. iya, nek iki kan lagi carane
sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu Oh. demek-demek gini. Loh, saya kan nggak demek ini boleh. bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan Karena- rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti ini kan ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa ta? Lah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh aku ini, aja meneh kok wong loro aku ini ngomah digo rebutan sak kampung kok. Hanya Lah bang. ngapa? Ngarepe didon iki. Amin, amin. Muga-muga kasebadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ki dibawani sik, Nggih, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathuke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gathuke niken aja dol ganggu. Wis ngono. Ayo. Awe. Nu. Nuk denggelmu. Lingguh lingguh. Iya, iya. Nu iya apa nu? Nuk Nu iki duduk ya duduk. duduk. Aduh. Ayo nu. Nuk ger. Nuk ger enak. Lenggakane. Terus no Cahayu. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Sliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret dulurmu. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oh. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di nah. Rodok Nah, neh. bener. Joke. Dodone rodok neh rada rodok maju. Nah. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingklu. Sirahe dingklu. Malah kayak blekok. Diacok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen ndelok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi nduduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Dia tak tutne dong. Ya nek dituti kok jiku ya apa-apa. Masa aku maling lho. Ora. Ayo, lanjut. Sontakan wartane Mantep ora ben ngerti ke wong-wong kae. Lah kok Pak Dene iki lho, Napa? niken gendeng boyo jare. Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone kono adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah kok Pak Dene kok niken gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing muni boy sinten wae? Sing muni boy. Tadi Lho, ya? kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh, sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah kok malah mbok rokok ngelokne aku boyo. Malah aku setuju wong terakhir kaya boyo tenan ya kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Janji Ayo mau. getun. Sing di omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku uga bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku.
Iya, Mbah. Oke. Ayo, ndang ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya. Iya, Aku ora kan. tau mangku, Nduk. Enggelken. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Lidik. Aku ora sampean sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba? Ah. Niken ora kleru. Coba kene. Ah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngapa dadak nglugi bajing klopo? Ora Ayo. Eh, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. alah. Lah wis wingko asam urate kumat wis. samrat matamu. Ya. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Peh mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu. Kita ayo apa kok solar ya? Aja ngono to. Oh kelekmu gitu. Ngenyek. Lah urung tak cukur. Lanyakno riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awak awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah kok genjol-genjol sih. Anu silitmu anget mo. Bar iki aku pis. Biar ngedok nih. Sumadep ras sing Nduk, tias. ngadeg Nduk. Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melon dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat Kene kretek iki ya. kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Ngene. Manut to kok iso. Nduk, Ya. iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh, Komburi dudu lentus. Lah. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki. Nah, ya. Oh enek setelane. Enek setelane. Ah. Sik to kowe. Kene lho, Cek. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya ini kan aja dudul digajol kok munggah. itu tombolnya apa? Ini Ustos Mastis. Coba Dani. Dah coba dah. Allah itu cang. Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Kan, yuk anu, aku balikmu lho kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bule bangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tek langsung mak. Iya deh. Tekan ndi? Sumedhot re Sing tias ingsun Kang Mas ingsun prasapa sinaksenan bumi langit
langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk, nduk niken sik. Monggo yen ning tawang, monggo. Ya, Nduk. Monggo lanjut. Tak Tatin. Tembak kangen. Monggo.
kasih, matur sembah nuwun.